Pitutur Agami, nasihat-nasihat agama Islam dalam bahasa Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibu-ibu, bapak-bapak, para sedherek ingkang kinurmatan, kasebat wonten setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken Imam Tirmidzi bilih wonten tiyang ingkang ngadhep dumateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam lajeng matur, "Ya Rasulullah, inna syara'i al-Islam qad kathurat alayya fa akhbirni bi syai'in atashabbathu bihi." Duh Kanjeng Rasul, syariat Islam kok kula ngraosaken kathah sanget. Kula nyuwun dipun ajari setunggalipun amalan ingkang saged dados cepengan kawula. Lajeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan, "La yazalu lisanuka rataban min dzikrillah." Usahakno lisanmu tansah teles anggone dzikir marang Gusti Allah. Maknanipun napa? Lisanipun kathah anggenipun dzikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak ingkang kinurmatan, bilih tiyang ingkang dzikir menika insyaallah bakal pikantuk kabejan ingkang kathah sanget wonten ing donya lan ugi wonten ing akhirat. Milanipun Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan wonten Al-Qur'an, wonten surah Al-Anfal ayat 20 gangsal, "Wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Padha dzikira marang Gusti Allah, dzikir kang akeh supaya kowe entuk kabejan. Milanipun Bapak Ibu monggo ngatah-ngatahaken anggenipun napa? Dzikir. Dzikir menika ibadah ingkang gampil sanget, saged dipun tindakaken kalian lenggahan, leyeh-leyeh, melampah-melampah, lisanipun maos subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Gampil nggih? Mboten ngedalaken tenaga ingkang kathah, malah mboten ngedalaken biaya. Insyaallah gampil ananging pahalanipun kathah sanget. Monggo ibu-ibu, bapak-bapak dipun praktekaken nggih, ngatah-ngatahaken napa? Zikir. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring husnul khatimah dumateng kula panjenengan sami lan mlebetaken kula panjenengan sami wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Allah taala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.